Iya, adik Kastini iki jek durung cukup umur omah-omah kok penuh peksa. Lho masih tuwek mung soge. Lho, iso ngenakno aku. Kok rumah tanggae kan delok bondo kan delok soge. Delok teko paduane jiwa anak iki, anak iki cinta wong lanang cinta padha cinta. Wes, arek iki durung cukup umur, jamur-muring lho penuh. Pancen kon ngono, sampeyan iki kan kok kon ngono. Lho, wis susah kutok kon ngono. Penuh jamur-muring, nek wetan iki kantor polisi. Hah? Lah sebelah iki lah nggone kantor KUA. Penuh nek kapan maksa-maksa kaya ngono kok tak repot tak kantor polisi kok dihukum. Lah opo kok niku tak ngomong. Sebab rumah tanggae kono wete. Lah opo kok niku tak ngomong. Wong rumah tanggae kono wete. Iya iya iya. Perkawinan itu dilindungi oleh undang-undang. Iya iya iya. Tapi nek sampe penek melanggar wet, lu tak repot no lu dihukum penuh. Lah opo pat pat. Lah kok tak. Saiki lah terus. Iki ngene lho Pak yo. Ngomong dhewe. Ngurungno ae, aku ki durung cukup umur Pak. Sampe gak ngesakno mbek aku ta yo opo sih Pak. Iya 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 nek ngono cocok omong munak tanpa kejadian gak mungkin ono perubahan. Nek aku sadar nek unak yo. Lah iya, berarti kan apa Pak niki? Lho, anu. Iki sapa iki lho? War, pemantun dawura-ura. War, menawar. Nak, nak menawar untuku. Untuku, mantuku yo. Nggih, Pak. Bener kok kemanten coplok osik apa masalah kok karakaraan ngene. Lho mboten saking kepingine nang kemanten. Lah iki sapa, Pak? Ya iki kemanten. Kemanten ambek nak jenggae. Tuturan adik, tuturan adik, tuturan. Pernah napa Pak? Adikku iki. Oh, niki ngeten nduk Om. Wah. Oh, niku. Sak niki ngeten Pak Munawar nggih. Soale kemanten wedok niki ponan kula. Cek dereng cukup umur, tapi mboten kula terusaken kali sampean. Sebab napa? Sampeyan niki nek sampean terusaken berarti sampean niki melanggar wet. Eh, ngono nak. Untung nek kula melanggar niki melok ka hukum. Iya, mesti dihukum sampean. Ono hukume iki. Nek sampean terusaken berarti perkosaan lho niki arek dereng cukup umur. Nek terusno, iki dilaporno ke kantor polisi mesti diucut kon. Diucut. Diuntut. Nek ngaten, nek ngaten lek kula mun sadar. Iya iya. Cara niku kula mun kadung kebajut kaya ngeten. Sampeyan dolakken rondo-rondo sing rada mansem ngono. Sing memel. Lah sakniki pun monggo. Tumut kula mriki. Ngoten. Oke, sampeyan makan-makan mriki. Monggo-monggo. Monggo. Susu. Thank you.